Mbak Galiming. Agus, monggo. Ayo Pak Agus. Go joget iki. Wis rampungan iki. Iya iya iya. Lah ngono. Mas Bejo, Mas Bejo, monggo iki. Iya iya. Sanalala. Iki wujud katresnanku. Ayo Mbak. Monggo saking rencang-rencang security majeng mriki. Nggih monggo. Ser. Mas Sarijo. Monggo mriki. Ya ya ya. Wayah wengi udan krimis serak wis-wis banyu kang tumetes dadi sesinggonku nangis wong sing tak tresnani tenggo ninggal